Tak jupuk iki ngono ki mau. Saiki tukono kuwi engko ndak sih mbok silak nesu ki ayo bali mengko ndak silak diseneni iki silak awan lho. Oh iya saiki tak golek sik nggih. Ya kek kendang golek ngono. Jenengan nungkoni mriki lho. Ampun teng bundi-bundi nggo. Ampun teng bundi-bundi. Iya aku ora ngerti nanti. Colek piye ne? Iya aku kan karo ya linggo kene foto taleni. Sapa iki jenenge Kaman sapa to aku ya lali lho nek. Arya Penangsang lho. Oh Mario Penangsang rupane. Arya Penangsang kok wetenge. Modar. Karo Arisa Arya Penangsang rupane kaya. Arya Temangsang lho. Durung ngerti asline Arya Penangsang berarti kowe. Doro. Ah wong Jawa ya kowe. Doro. Doreti. Emangnya bagus po elek? Ora pati bagus. Ora pati bagus. Ning ampuh. Hah? Kowe kuwi ampuh? Ampuh. Ampuh ngopo? Jegal. Wis kana ta ya yo wis iki tak tinggal ra apa-apa tenan. tenan. Iya kan karo si anu iki lho Kang. Aku liar